Ngastemik. Iki mawar biru ki ono senggakane ben gayeng iki disenggaki. Aku ki rene iki mau iku rene dawuh saka Pak Dupo. Kon umumke. Bagi yang merasa kehilangan tas kamera. Bagi yang merasa kehilangan tas kamera, dipersilakan untuk mengambil di sekretariat di sebelah kanan panggung. Siap. Di sana sudah diamankan. Nggih. Monggo sing merasa kehilangan tas kamera warna hitam. Nggih, warna hitam, monggo silahkan untuk mengambil di sekretariat. Siap, monggo. Terus Bapak Ibu, Mas-mas. Aku nusul kanca-kanca. Kok sik? Anjenengan nek kene lak gur sedelo engko terus arek bablas limbukan to. Ngopo? Kene. Iki mawar biru, ki ana senggakane. Nggih. Ben gumyak ben gayeng kene majur ini. Sepiro didingane Mas? Didingane sepiro? Aku kon maju. Iya, iya. Aku ra kuwino maju. Lah mergane? Kulin aku kiper. Ya ampun. Ya mundur wae mundur. Aku ora iso mundur. Mergane? Terpedo. Kaya pit. Lucu sekali. Kini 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 terus ke, selak wengi. Iya, iya. Iki lagu Mawar Biru. Kula warga anyar laporan dari Rasulan Balurah. Aku RT 15 lho aku. Iya ya, lek wis dapuk dadi nyengkuyung iki sih. Iya. Tapi tare wangi ora nampa job pengen rasulan. Dasare ora ning sing ngundang. Kene. Ben gumyak gayeng kabeh melu senggakane ngene engko nek aku wis wekasanmu welengku aku titik kembang mawar biru jenengan mengikai salae kowe meneng wae ngono. Oke? Oke. Dong. Siap. Salah. Mas Gatot iki gampang paham. Ngono. Oke. Gampang dong, gampang paham. Jos. Oh. Siap. Ayo Mas, Musi. Dindingane Mas. Wekasan wong melingku. Wekasan walengku. Oh,
kuwi jenenge urung paham kowe mok salah e kowe meneng bae tok ora nganggo ngono. Oh alah omong to cuangki. Lha jare mau wis paham. Yo yo paham. Paham yo yo. Saku kok. Ya. Nuwun sewu. Dulur-dulur kula warga Wonosari. Garukan-garukan. Kasuwun lungguh mesake mburi raruh. Monggo Bapak Ibu. Pak Kapolsek, Pak. Pak Kapolsek Varianto. Ayo, Ibu, Bapak Ibu. Nah. Anu, sing mburi ngadeg, sing cilik dipangku kok gek mangkat. Gaga. Monggo menika kajenge sedaya saged mirsani Bapak Ibu. Bapak-bapak. Nah. Punatur saking Linmas. Pancip Pancip ya. Turun. Ya. Duduk. Duduk di antara dua sujud. Nggih, Pak. Iki Hansip anggere wis ngelih galak lho, tenang lho. Nggih. Ayo ya, Pak, sabar. Galak iki, Pak. Ayo Pak Di. Sabar, Pak. Sabar, wis ora ning Monosari. Lha ning ndi? Wis terang migrasi saiki. Ya. Ya Pak, piye Pak? Sing ngarep linggo. Oke, awake dhewe do linggo, Mas. Ya terus ki ya, Mas. Piye girongane? Sampun. Monggo. Simbah Putri, Eyang Putri. Engkang mirsani wonten ngajeng, monggo. Lenggah nggih. Kajenge sing mirsani wingking. Sing arep cerak supir telu. Sing mburi lima cilik dipangku kok gek mangkat. Ya. Terus ke ya mas. Nah. Lampu nah, iso ndelok gegere tanggaku. Nah. Ge. Yo ana sing kecer remasone barang. Yo. Kepiye iki? Senggane yo. Hah? Salah e. Kowe meneng bae tok ora nganggo ngono. Oke. Siap. Terus ki ya, Mas. Oke. Wekasanmu. Yo. Olengku. Ngopo mandek? Kleru tok. Kepiye? Ora nganggo ngono, ora nganggo tok. Terus salahe. Kowe meneng wae. Oh, alah ya. Dadi salahe. Kowe meneng wae. Oh iya ya. Oke, paham? Ya. Dong. Oke. Wekasanmu. Olengku aku titik kembang mawar biru. Asalae kowe meneng bae. Eh ngopo? Gak aku sentimennya nesu aku. Weh, aja nesu. Wes, aku tak mundur. Kowe arep nang endi? Arep nang endi? Nuwun sewu Pak Rianto, tulung gurke mobil patroli, Pak. Sisan, Pak. Lah kowe iki kepiye? Ono penyanyi kok neson. Penyanyi kok neson. Oh ya wes tak meneng kowe, aku tak meneng. Tak meneng kowe. Ya, dirampung ya. Sing ditunggu selak Mas. Iya, dirampung ya. Iki digorono. Aja nganti utah isine lemper lho iki. Yo, alah. Tereske nggih, Bapak Ibu. Wes diem. Aku sing nyanyi ora sah kusenggaan. Selak wengi. Wekasanmu olengku. Enam
kono ora kira yen ngene tekine aku kudu melu warga anyar kaya kaya aku. Lha pripun? Jenengan kagungan warga sing pekok setunggal melih. Pak Lurah. Nggih. Luar biasa. Arang-arang lho wong pekok ketemu ning Wonosari. Yo, bareng ya. Pekasan dadi pekasan. Pekasan. Kaya dek lomba nyanyi ringi antar dusun ki yo ngene iki. Nek aku yo A. A. Bokas. Kurang ombo. Mulingku. Kurang ombo. Kembang. Ombo meneh. Mah. Kok seneng gane kok ganggone entuk nyanyi.